Kulit senggalu karayang pinanggih Mas Catur Nugroho Magister. Salim. Kenalan wah dia temenan. Suwan kawijengan Mas Catur. Heeh piye, Gas? Neng cedhak omahku mau ngarep omah. Ayo aku mau yo lewat ngarepmu yo rambu ampirke. HP-mu opo? HP opo WA? WA itu likur. Nah, aku ki nek WA ora penting iki ora paten. Lah nek kok rokokmu opo, Mas? Coba si LA. Yo si tetak. Wite lagi repot sowan ana daleme Pak Harso Sukir. Pak Harjo Sakir. Harjo Sakir. Lah iya Pak Harso Sakir anggenipun kabar kersa. Iki gareng tak gawe parian sih. Eneng parian iki. Sadurunge parian, Gong. Apa? Iki sapa iki? Kula Bagong. Jenenge kompleks apa? Mas Dwi Madiano. Dwi Madiano. Kok sampean iki kok tulisane jare Dwi Guru. Mboten. Piye? Aja guyu. Piye kali malah guyu. Guru apa? Kula guru mapel PAI. PAI apa iki? Agama Islam. Aku ora tau mlebu agama. Ora patek agama. Murid kula nonton, Pak. Hah? Murid kula nonton. Murid sampean. Halo. Bapak di sini. Sampean guru apa? SD, SMP, SD, Pak. SD. Iya. Berarti guru PAI Al-Fatihah hafal. Weh. Apa? Wis rasa tak tes. Yo opo ya? Iya. Para menika sing imam sinten? Lah sapa sampean? Imam. Oh, imam. Pak Ustaz Abdul Hadi. Mose Bagong, Mantri. Iki Mas Dwi wis dadi Bagong sing ngajari sapa? Aku. Sing ngajari iki. Dadi iki gurumu. Lah sing guru iki apa sampean? Sing guru iki apa kono? Di atas guru masih ada guru mulai. Oh, iki guru. Guru mutan iki. Ayo. Katuraken matur nuwun. Nanggap dalang Ki Catur Nugroho. Mugi temanten saya rukun, para tamu bagya mulya. Menyaklat dan numpak pijeki. Saya tuku jamu beras kecut. Aja lari ya. Jamune kulir asem. Apa kulir asem? Kulir asem ya. Tuku jamu kunir asem. Mugi temanten murah rejeki, tamu ayam tentrem. Menyangklat dan Pak Bijeng balik-balik. Menyangklat dan Pak Bijeng. Menyangklat dan Pak Bijeng. Tuku jamu kunir asem. Tuku jamu kunir asem. Mugi temanten kathah rejeki. Mugi temanten kathah rejeki. Pinaringan ayam tentrem. Pinaringan ayam tentrem. Amin. Tuku jamu godhong kates. Para tamu mugi pinaringan sukses. Amin. Tuku jamu godhong tela. Apa wi? Para tamu tansah bagus mulya. Bagya mulya. Ayo memper karo gurune. Tuku jamu
kabeh kari gurune. Godhong ketes. Para tamu mugi pinaringan sukses. Telak. Bapak man telek piye? Ayo telek yo ya. Telek dibungkus godhong kelaras. Heeh weh, pari. Si betah melek bagas waras. Amin. Amin. Telek melek. Telek. Yo ora telek ya sang wasi kene. Telek yang masih kon. Telek. Nah, Telek diadai pancilek. apa? Si betah melek kathah rejeki. Amin. Suket Kolonjono babat tarik. Pasar Jono kono dhuwit. Pak Sarjono rawuh. Pak Sarjono ndi ya? Asal niku Pasar Jono. Rawuh karo Pak Haji Tarno. Kowe nek njaluk duit kudu piye? Ya kudu moro sowan. Pak Sarjono, Pak Haji Tarno, Pak Haji Tarno. Ya cepet, cek. Wes. Ye. Alah. Bom mantum lewat. Alah.